Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man shoma wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram para masyayikh murabbi ruhina wonten Kecamatan Mogah, Dusun Dukuh Tumanggal wonten Banyumudal, Kecamatan Mogah, keluarga besar TPQ Al Amanah, Desa Banyumudal, Kecamatan Mogah, Pemalang ingkang tansah kula mulyaken kula hormati. Para masyayikh murabbi ruhina ranting Banyumudal, Suryatan Fidyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU, Ustadz Ustadzah Dewan Asatidz TPQ Al Amanah ingkang tansah kula hormati, sedaya para santri santriwan santriwati saking Porkom Binsa Mogah, Bapak Camat, Bapak dan Ramil Kapolsek yang wakili Babinsa Babin Kamtibmas dan pemerintah desa Banyumudal, Pak Kadus Dusun Tumanggal ingkang tansah kula hormati, grup qasidah ingkang tansah kula hormati, lan sedaya para jajaran panitia, para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdi nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang Bapak Ibu diganjar kelawan tumuruning jawah saka tembung jaa rahmatullah, tekani rahmate Gusti Allah. Alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masayyikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami' masayyikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Moga sarana Allah wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa
سيدنا ومعلمنا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخر اللهم وسلم murid iku sholat supaya dadi ulul albab. Sifate murid ingkang bagus iku limo ngamal terus kang dihin iku husnudzane marang guru tingkah lakune kang dihin iku husnudzane marang guru tingkah lakune kang dihin iku husnudzane marang guru tingkah kapindo ngelakoni perintah saking guru ne ikhlas mana kapindo ngelakoni perintah saking guru ne ikhlas mana selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum. Kaping telu tinggal cegahan saking guru aweh pituturan. Kaping telu tinggal cegahan saking guru aweh pituturan.
iku limo ngamal terus kang dihen iku husnuzane marang guru tinggal lakune kang dihen iku husnuzane marang guru tinggal lakune kang dihen iku husnuzane marang guru tinggal lakune marang guru tingkah lakune. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Taman Pendidikan Al-Quran Al-Amanah Dusun Tumanggal Desa Banyumudal Kecamatan Moga Kabupaten Pemalang. Setiap bayi lahir nang alam dunya mangga ibu perhatikan ora usah ado-ado. Setiap bayi lahir nang banyu mudal, lahir banyu nang banyu mudal, saka banyu dadine mudal. Mudal tegese duwe karep, ada sesuatu kepenginan karena menungsa lahir nang alam dunya bayi lahir tangane gegem karena gelem ora gelem lare-lare banyu mudal itu punya tugas ngemban kewajiban yang dua perkara. Pinten Bu? Dua perkara. Nomor siji lare-lare nang banyu mudal, lare-lare nang moga. Kenang apa kon ngaji nang Al-Amanah, ngaji nang TPQ, ngaji nang TPA Al-Quran, supaya nih yang pertama pada kenal karo Gusti Allah. Laula murabbi lamma arafna rabbi, laula ulama lamma arafna al-anbiya. Kalau tidak ada para murabbi ruhina, guru-guru kita, maka kita nang moga nang banyu mudal ora bakal kenal karo Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada para alim, tidak ada para ulama, lamma arafnal anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo para nabi, terutama Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gini napa nggih? Mulane yang pertama lare-lare wonten banyu mudal, yang pertama tugasnya adalah do nyembah karo Gusti Allah, do kenal karo Gusti Allah. Nomor loro, tugas yang pertama adalah menghambakan diri kepada Tuhannya. Nomor dua, imaratul ardi, memakmurkan bumi, damel apik bumi. Kepimen carane Pemalang tambah apik, moga tambah makmur, banyu mudal tambah subur. Subur lemahe, makmur masyarakate, ayam tentrem desane. Iku mangke PR tugas lare-lare banyu mudal di masa yang akan datang. Mergane lurah zaman biyen digenteni lurah zaman siki, lurah zaman siki digenteni lurah yang akan datang. Ora nutup kemungkinan Bupati Pemalang asale saka banyu mudal. Allahumma
Iya, karena subhanul yaum rijalul ghad, lare-lare hari ini adalah pemimpin-pemimpin orang hebat di masa yang akan datang, dan kita kepengen salah satu lare hebat itu bahkan seluruhnya asale saka al amanah banyumut barokai al Quran, amin Allahumma. Niki al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Swarga yang dirindukan kabeh wong Pemalang, swarga kabeh kepengin mlebu, wong Cikendung Pulau Sari kepengin mlebu, wong Moga kepengin mlebu, wong Belik kepengin mlebu, kabeh wong se-Pemalang kepengin manjing swarga. Ternyata saka jutaan wong sing pada kepengin manjing swarga, ternyata jebule ngilmune adalah swarga kangen karo wong sing mlebu kelawan patang golongan. 4 golongan, ada 4 golongan wong sing dirindukan kelawan swarga. Swarga kepengin dimanjingi, kepengin dileboni kelawan 4 golongan. Insyaallah kulan jenengan umpama ora papate minimal salah sijine. Alhamdulillah. Nomor 1 sing dadi mustaqah dirindukan kelawan swarga, yang pertama adalah nopo? Nomor 1 adalah hafizil lisan. Nomor 1 adalah wong sing ahli swarga, dibanggakan oleh swarga, kepengin dimanjingi swarga, kepengin manjing-manjingi wong niku ben manjing kelawan swarga. Yang pertama adalah hafizil lisan, wong sing pada saged ngreksa jaga lesane, jaga omongane. Mulane pepatah nang Moga mengatakan landep ora natoni, banter orang lancangi, dhuwur orang ngungkuli. Siapa gue masulin? Yang pertama adalah landep ora natoni, landep cara Moga, landep cara banyu mudal adalah peso, adalah pemes, adalah gunting, adalah mesin selengso dan sebagainya. Tapi landep mungging Allah, mungging para nabi, lebih dari itu semua adalah nopo? Perkara lesan. Tajamnya pemes kena tangan ake betadine, tajamnya pedang kena tangan ake obate, tajamnya silet kena tangan ake doktere. Gini apa nggih? Betadin pirang-pirang, go ngresiki luka pirang-pirang, diparingi obat rampung mari, paringi sulfatilamid, nggo ngeringna luka, diparingi betadin, paringi Hansaplast, selesai luka-luka mandan ambak, jahit pasrana karo dokter karo suster, rampung insyaallah mari. Tapi tajamnya sing paling landep saka pedang adalah tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Begitu Mariati? Nggih. Yang pertama adalah tajamnya lidah kena tangan, lidah kena hati, peso kena tangan, bedog kena tangan, anak tambane. Tapi tajamnya lidah kena hati nganti mati nggih, sampai mati digawa mati. Mulane niki landep ora natoni adalah perkara lesan. Mulane ahli swarga yang pertama nang banyu mudal, nomor 1 nggih nika hafizil lisan, wong sing pada mampu ngreksa jaga kelawan lesane. Landep ora natoni. Mulane kita punya lesan terserah, arep dinggo nggo gawe senenge wong ya kena, arep nggo nglarani atine wong ya bisa. Lidah terserah kita.
ana wong bunuh diri gara-gara tersinggung, ana wong mateni gara-gara tersinggung, wonten apa mboten? Nggih, ana wong depresi gara-gara kena omongan. Nggih napa nggih? Saben-saben lebaran takoni wis duwe bocah apa urung? Anggepe kepenak uli golet, uli luru. Barang wis bocah takoni maning, wis duwe anak apa urung? Anggepe uli gawe kepenak. Gawene ta? Ya. Tapi kan kabeh urusane Gusti Allah. Berapa banyak anak wong dipateni gara-gara omongan tangga? Berapa banyak wong ditempili gara-gara omongan tangga? Betapa banyak wong diracun gara-gara omongan tangga? Ngati-ati. Nggih napa nggih? Kadangkala guyon bisa jadi malapetaka. Nggih napa nggih? Hafizil lisan, wong sing mampu jaga ngraksa karo lesan. Ibune cobi duwe TikTok, ya mestine anak kabar sing apik, anak kabar sing ora apik nang TikTok atau nang TV. Kasus pembunuhan dengan modus tersinggung gara-gara omongan tangga. Tersinggung wonten apa mboten? Nggih napa nggih? Gara-gara gara-gara lesan. Urung duwe bojo diomong bojo kapan, wis duwe bojo apa urung? Barang wis duwe bojo ya diomong maning, wis duwe anak apa urung? Wis duwe anak siji omong, lha dene urung nusul liyane batire anak loro anak telu. Barang wis anake pirang-pirang wis duwe mantu apa urung nggih? Mantune bojo wis duwe putu apa urung, karepe tangga apa-apa apa-apa sal, apa-apa ngomong. Mulane hafidil lisan, ngati-ati perkara lesan. Landep ora natoni lidah, loro banter orang lancangi. Siapa gue? Wong sing sugih ngilmu tapi ora sombong karo ngilmune. Nomor telu, wong dhuwur orang ngungkuli. Apa gue? Wong sing sugih derajat pangkate dhuwur tapi ora adigang adikung adikuna. Walaupun pangkate dhuwur, duwite pirang-pirang, pangkate derajate temenanan, kerja nang tempat sing elit tapi ora gampang gawe video TikTok yang intinya ngerendah na wong liya. Tetep andap asor. Nah niki sing dikarepna karo Al Amanah. Jebolan Al Amanah, alumni Al Amanah dadi bocah sing pinter plus tata keramane apik, adabe sae, nyekeli sing telung perkara. Landep ora natoni, lesane terjaga. Loro dhuwur orang ngungkuli, derajat pangkate dhuwur tapi tetap membumi, tetap andap asor, tetap ngelembah mana. Amin Allahumma. Nomor telu, banter orang lancangi, senajan pinter ora karepe minter-minteri wong, tetap sume, tetap ngelembah menaiki sing dikarepaken para masyayikh wonten Al Amanah. Amin Allahumma. Nomor 1, hafizil lisan, wong sing bisa ngreksa kelawan lesane. Nomor 2, wong sing gampang mlebu swarga, dirindukan kali swarga. Nomor 2 adalah ta'alil Quran, barokai Al Amanah, ngaji teng Al Amanah tumanggal banyu mudal. Nomor 2 adalah ta'alil Quran, mampu ngaji, mampu pinter anggone ngamalaken maca tur ngamalaken Al-Quran. Allahumma. Yang nomor 3, orang yang dirindukan surgane Allah. Nomor 3 adalah mut'imil ji'an, wong sing pada aweh memberi pada siapa? Ji'an jamake jaiun, wong sing pada ngelih wetenge, wong sing pada kelaparan, cara Cilacap wong sing pada kencot wetenge. Mut'im suka memberi, ji'an jamake jaiun, wong sing pada memberi pada siapa? Orang-orang yang kelaparan. Berikan apa? Perkara seplokan sega, sepiring nasi, kene masak mandan enak, tanggane ngercium, ambune wangine, awe ora ketang semangkok, banyune sing akeh.
banyune sing akeh. Sing nomor 3 mut'imil ji'an, wong sing memberi makanan yang dibutuhkan kepada orang-orang yang kelaparan. Wow, niku memberi makan pada yang kelaparan ganjarane ngungkuli gawe masjid. Allahumma. Nomor 4, wong sing pada mangke gampang mlebu swarga, dirindukan kali swarga. Nomor 4 adalah shaimina fi syahri Ramadan, wong sing pada poso ing dalam bulan Ramadan. Rajab telah usai, manjing bulan Syaban atau bulan Ruah. Syarat silacap ngaranane bulan Sadran, acarane nyadran. Ruah niku artine arwah, ya kue bulan sing paling apik nggo sowan para leluhur, baik yang masih hidup atau sampun sedak. Mulane kon pada ziarah baik wong tua masih hidup atau sampun sedak. Mulane Ruah cara Pemalang, Tegal, Brebes ngaranine bulan Ruah saka tembung arwah. Tegese apa? Kon pada sowan karo tiyang luhur, kepada sowan karo tiyang sepuh, baik wong tua masih hidup atau wafat dengan cara ziarah kub. Gini apa nggih? Nah, milo niki Bapak Ibu, kula jenengan kon pada sowan ziarah kubur. Jeng Nabi dawuh, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Mergane waktu semono imane esi tipis, Islame urung kuat. Wong pada nyang kuburan ora pada ndongakna mayit ora, tapi pada njaluk-njaluk maring kubure, pada njaluk-njaluk maring kuburane kaya dene wong jahiliyah. Ndak boleh, jangan dulu imanmu urung kuat, prosesnya jangan dingin, aja dingin, iman urung kuat. Begitu iman kuat, Islamnya gede, ngajine mempeng, paham ziarah, jeung Nabi tambah dawe fazuruha, ziarahlah kalian. Kon pada eling karo mati. Nomor 2, kon pada dadi anak sing soleh sing solihah, barokah mendoakan tiang sepuh. Alhamdulillah. Mulane arane bulan Ruah. Pun ziarah napa dereng? Rencana badhe kapan? Mengkong mandan akhir-akhir nggih, mandan akhir-akhir Ruah ngarepi bulan Ramadan nggih. Mangga rutin saben Jumat, mangga minimal sebulan selapanan, mangga ya minimal banget ya setahun pindo ngarepi Ramadan karo ngarepi rampung Ramadan. Gini apa nggih Bu? Ya sing penting kula jenengan tetap eling karo para leluhur, ndongaaken kebagusane. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Tang al-amanah mencetak salah satu generasi yang waladin salihin yad'ulah, anak-anak sing soleh solehah sing gelem dongak-dongakna kebagusan wong tua dunya lan akhirat. Allahumma. Dadi nomor 4 apa Bu? Wong sing pada puasa ing dalem bulan ganjarane suwar, manjing suwar, barokah puasa bulan Ramadan. Mulane wingi bulan wingi Ramadan wingi ana sing bolong, ya wajar wong ibu-ibu kong ana sing jenenge lampu merah. Gelem ora gelem kudu puasa. Imsak sedurung imsak mangan sahur tam-tem telung piring. Persiapan arep mangkat puasa. Begitu jam 3 sore jebule tamune teka, ya jebule tamune. Tapi ya alhamdulillah tetap dikodho diganti wong nyatane mlebune batal puasa. Ora kena puasa ketika lagi nglakoni tamu rupane haid menstruasi. Mulane monggo dieling-eling bulan wingi bolong pirang dina. Wong nyatane sikluse wong wadon beda. Ana sing bolong nyongka patang dina tok ya, nyongka seminggu tok ya, nyongka ya 10 dina, nyongka 29 dina. Mulane shaimina fi syahri Ramadan. Nomor 4 wong sing dirindukan kali swarga. Nomor 4 adalah wong sing puasa ing dalam bulan Ramadan. Amin Allahumma. Mulane sing semangat dawe Kanjeng Nabi, man
shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi wa man qama man shoma wong sing pada puasa wa man qama lan wong sing pada menghidupkan ing wanci dalu perlune qiyamul lail perlune tarawih deres Quran di malam hari bulan Ramadan siang berpuasa malam yang ramekna Ramadan ghufira lahu ma taqaddama min dambi dengan cara sungguh-sungguh dilebur dosane karo Allah swarga manjing amin Allahumma ya robbal enggak sarang-sarang muga-muga al amanah tambah berkah kantil waosan sholawat aulan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan wong sing paling berhak nampa syafaat nabi wong sing paling mempeng paringi jawah jaa rahmatullah rahmate Allah mudhun barokah sholawat moga banyu mudal tambah adem ayem tentrem berkah wilujeng selamat Allahumma mencedak sakal amanah generasi sing saleh salih alim alimah Allahumma ya robbal bocah cilik-cilik jejer maring sandangane resik ketumindae becik bocah sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik lelo ledung anak lanang nandur jagung cilik yo ngaji besok gede dadi wong agung becik ketite anak wadon resik rasik cilik ngaji mbok cilik yo ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji mbok cilik yo ngaji besok gede dadi wong aji sholli wa sallim daiman ala hamada sholli wa sallim daiman wa ala ali wa la sahabi man qad sahabi mongkodawa adam monggo sarana sholli iman ala hamada sholli wa sallim daiman ala hamada wala ali wala sahabi mongkodawa wala sahabi mongkodoada becik ketite anak wadon resik cilik ngaji mbok cilik ngaji besok gede dadi wong ngaji lelo legong anak lanang nandur jagung cilik ngaji nduk cilik yo ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji cilik yo ngaji besok gede dadi wong agung sholli iman ala hamada sholli wa sallim daiman
ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad becik ketite anak wadon resik rasik ciling cindo ciling aji besok gede dadi wong aji bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik sholli wasallim daiman ala Ahmad sholli wasallim daiman وعلى آله الأصحاب من قد وعلى آله بمن قد أدى صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان يسر لنا أمورنا اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان يغفر لنا ذنوبنا Nabi Muhammad sifat-sifat pun boten wonten sat-sat-sat-sate saya akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas katos rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas tentian miskin piyambake welas hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir monggo-monggo hasbunallah ni'mal maula maula wa ni'man nasir malih hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah ni'mal maula wa ni'mal wakil hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir Allahumma shalli ala Muhammad. 4 golongan sing dirindukan kali swarga. Nomor 1 adalah hafizil lisan, wong sing reksa kelawan lesane. Alhamdulillah. Iya, ana wong manjing swarga ya gara-gara lesane.
ana wong neraka ora mentas-mentas ya gara-gara lesane. Salah satunya wong pada maringal ziarah kubur anggone ndonga salah malah njaluke maring sing nang jero kubur. Mbah tulunglah mbah, gedela maning badang nggo tuku sirup. Lumayan lah mbah, ora ketang merong buntutan. Niku mulan Nabi waktu itu sempat melarang ziarah kubur. Yang salah utu ziarah bu, sing salah tutu kirim donga, sing salah tutu kirim Fatihah ora. Yang salah adalah kulan jenengan kadangkala ngamal tanpa ngilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa ilmu ngibadai tertolak sia. Contohnya mau ana wong mancing neraka ora mentas-mentas mergane apa anggone marang kuburan nyang kuburan ora nyuwun karo pangeran tapi malah njaluk sing nang jero mendewa-dewakan kuburan, bahkan sing paling bahaya menuhankan kuburan. Kula ya seneng ziarah, tapi ngapa nangan nama sulin ziarah maring Mbah Buyut. Alhamdulillah ziarah maring lingkungan sekitar para punden ngeten panembahan atau sing babet-babet wilayah setempat atau rada tebih wali songo ibune nek ziarah teng wali nopo. Oke, wali ben, wali songo, wali Madura, wali Jawa mangga niatkan sing apik. Dudu kita minta karo mayit mboten, tapi nyuwun karo Gusti Allah. Teng tempat mriku dalam rangka kita lagi mengamalkan nopo? Iya ya, nyong lemah siki nyong ziarah ngesuk muga-muga ana sing gelem ziarah marang aku sapa bocah-bocah keturunanku. Nomor loro kon pada takziah. Iya ya siki aku ngadusi mayit besok nyong gentenan diadusi. Iya ya siki nyong gawekna luangan liang lahat siki gawekna besok nyong wekna kaplingan semeter kapling pindo wis pesan kapling sisan. Niku dalam rangka niku nggo pengeling-eling perkara mati, tadzkiratul maut ngeling-eling perkara mati. Allahumma loro on pada ziarah kon pada ngapa ana rasa syukure. Imam Ghazali dawuh nalikane masyarakat Banyumudal lagi sumpek mikirin alam dunia terus Imam Ghazali pun pada plesir. Siji plesir maring rumah sakit, loro plesir maring kuburan. Rumah sakit ben ngapa? Ben ana syukure. Iya ya kepengin mangan kae nganggo selang. Iya ya kepengin jagong ora bisa geletakan nangka kasur. Iya ya kepengin mlaku-mlaku kae ora bisa. Ben ngapa kon pada maring rumah sakit ngelingi sing arane sehat kue ora tertandingi tur larang regane. Rawat inap nyong nate gula nate ngertos nyatane rumah sakit internasional rawat inap sewengi pinten Bu nek umume 1.500.000 atau 1.200 sewengi nang rumah sakit internasional mapan teng Purwokerto sewengi bisa nganti 7 juta, sewengi bisa nganti 10 juta. Artinya apa? Betapa mahalnya yang namanya sehat. Ulah iya nginep 7 juta nek anu sehat alhamdulillah. Fasilitas akeh alhamdulillah nginep kok hotel wong mri yang mulane niki tisu kuri Imam Ghazali dawuh kon pada ngapa kon pada plesir pen ngapa maring pertama rumah sakit. Iya ya jebule sehat kue larang. Iya ya pengen mangan tok be rekasa luar biasa dilebone kene ora kena nggo ngunyah nggih napa nggih mung daya-daya kepengin daya-daya kepengin siap lah niki Bu masyaallah. Loro kon pada dolan maring desa wis rumah sakit kon pada dolan maring kuburan. Ya kuburan ya ngapa janjane wong ibune nak krungu mereka ditilar 7 langkah saka langkah kula jenengan nganteraken teng alat tempat terakhir
mayit-mayit pada gembor. Terus Imam Ghazali kon ngapa? Ya Allah, kula kepengen urip maning nang alam dunya aja nang kene. Kepengen urip mengkonek nyong urip maning nang alam dunya, engko lemah tekdol, engko diwakafna. Engko tek ramekna masjid nang banyu modal, tepeki engko tek ramekna, tek tambah keramik sing apik, tek fasilitasi sing apik, bandaku kenang nggo amal jariah. Malaikate krungu kaya niku, malaikate semaur ola bita. Ora bisa lebisane salat nalikan nang dunya, bisane mangkat ngaji rombongan payungan sisan nalikane nang alam dunya. Ngesuk insyaallah traweh buka bersama bar kue jamaah maghriban, bar maghriban yang deres ora ketang sepira ngarepi ngisat labas traweh, bar traweh deres maning alhamdulillah. Itu bisa dilakukan nalikane urip nang banyu modal. Tau tumun anak acara buka bersama mayit-mayit sebanyu modal orang anak. Mulane kita punya harta sing ora kena tertandingi banda apa nyawa. Lho kita siji sehat loro nyawane isyana nang awak kulanje nangan mereka nepa bisa nih tahajud bisa nih ibadah nalikane isi urip nang alam sing wis mati gletak wis ora isa ngapa-ngapa paling pol ngenteni sing telung perkara. Idza madabnu adam in qata amalu illa min salasin, pedhot ngamale anak cucu Adam illa kejabat telung perkara. Siji sedekah ya nek akeh nek jari ae akeh wong kadang lha ibune ngejari ape pilih-pilih anggarana bakso ting ding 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 pira pak 10.000 cung 10.000 anak teka maning bakul sate tok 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 sate pira bakso persini 15.000 cung 15.000 tahu bulat pira bak sebelindi 500 cung toko patang bulu dadine 20.000 cung dan cung. Begitu anak kotak amal liwat pilih-pilih ternyata ditutut sakasake gledak anak gambar Soekarno Hatta kayak ini urung kowe tutut maning gambare birunya cinta 50.000 mancing maning urung jatahmu dibuka maning ijo 20.000 urung kowe gambare pink 10.000 ungu 10.000 ya kaya urung kowe sekena tuku bakso urung kowe dibuka gambare warnane ijo tur lecek 1.000 nganti pedange sing kemah pedange topol nanti pedangnya ucul nembe kadang kala anak sing ora kelas ora lah aja kertas lah sing kencring bae kencring goleti 500 perak digledakna klunding jebule dewekan nang kono lan niki kadang kala ngandalaken jariah sepira jariah kulan jenengan tapi sing ora tertandingi adalah jariah perkara ngamal apik gawe senenge wong gawe senenge tiang tabasam murah senyum gawe bombonge wong dadi kebaikane deling-eling sepanjang masa. Allahumma. Nomor loro ilmu manfaat. Pertanyaannya adalah kira-kira ibu ngajari elek orang ngajari apik maring bocah akeh sing pundi? Bocah jajan bae di omahe bocah jajan bae. Pertanyaannya adalah kalau ibu matur teng bocah jajan bae ibune montong-montong marah-marah ibune mengendika bocah jajan terus sedina met jajan bae bocah jajan terus. Pertanyaannya adalah bocah duwe waktu 24 jam dalam sehari diomong jajan terus. Pertanyaannya adalah bocah jajan ana mangsane bocah jajan ana waktune. Bocah lagi sekolah diulang bu guru ya ora jajan mengko nalikane ngaso bar duhur balik sembayang duhur ya ora jajan wong lagi nglakoni salat. Bubu pas lagi bubu siang bobo cantik ya ora jajan wong lagi ngimpi. Ora kata ngimpi tuku jajan
Ya sementing kan ora jajan nyatane. Bocah salat ya ora jajan. Bocah lagi papung mandi ya ora jajan. Tau tuh mau nana bocah gawa sabun atau senang dalan karo tuku bakso. Ora, lagi papung ya ora jajan, lagi bubu ya ora jajan. Kon jeneng dengan lantang mengatakan jajan terus. Bocah pilek diomong es terus. Sing meriang apa nu kepriwe sing dasalana es. Niki bulan jenengan kadang-kala nggih ngamalaken yang namanya ilmu manfaat. Mulane ibu nek ora bisa ngajaraken Quran maring bocah, tapi kula tetep matur minimal saka ibu lesane ibu bocah kudu diwarisi suratul Fatihah. Niki penting. Ibu ora bisa ngajarakan Ali Imran, ora bisa ngajarakan Al-Baqarah, ora bisa ngajarakan Al-Maidah, ora masalah. Urusan kiai ini, urusan ustadz. Tapi ibu saya matur wajib mengajarkan maring bocah minimal suratul Fatihah. Karena surat itulah sing mengko bocah gede dewasa nganti matine tetep diwaca wajibe sedina sewengi. Subuh maca Fatihah niki sing wajib ping pindho. Berarti sedina sewengi ping 17 Bu. Lah iya saben rekangan tanah Fatihah ini subuh pindo urung mengko qobliyah subuh ya Fatihah maning. Tapi kula matur wajibe fardune subuh pindo, duhur Fatihah ping 4, ngasar 4, maghrib ping 3 Fatihah kan diwaca saben rekangan tanah Fatihah nggih. Baik ngikut imam atau maca dewe ketika bacaan sir, ketika liri-liri atau pelan-pelan. Ngisa papat ki mengko dereng rawatibe dereng qiyamul lail dereng tahajute dereng liyane parendonga Fatihah mali. Berarti nopo lesane bocah terbasahi dengan kalimat Fatihah sing maune asale saka warah-warahane wong tua. Mulane kula matur wong tua urung bisa ngajarkan Baqarah maring anak ora masalah. Wong anak alaman aja bingung-bingung. Sing penting ya saben wulan cung ngelebokna kotak amal. Iya ibune bocah kursus 1200 cung, kursus matematika 1200 1.200.000 cung, bocah pada maring Jepang maring Korea 30 juta cung, bocah kon pinter tekan akhirat aras-arasen ditarik 500.000 alah larang temen ditarik kuwi ora ditarik kadang-kala semampu kita sebisa kita nopo arane ya nopo lah terima kasih karo guru be kadang-kala arasen besok bocah mati gledak ora diwacaken rumus Pitagoras. Tapi wong tua gledak sakaratul maut bocah kon ngajari perkara nopo la ilaha illallah Allah atau wajib dibacakan Quran gini apa nggih. Iya wong tua sekarat apa diwacaken Pitagoras Pak rumus Pitagoras duwe bocah pinter matematika wong tua sekarat wacana Tagoras mboten Pak diwacana 1 tambah 1 2 2 tambah 2 4 4 tambah 4 16 sempat tidak sempat harus dibalas ya ora diwacana suratul Fatihah Yasin nggih Masya Allah. Mulane iku gara-gara diwejang diwulang teng al-aman ini nembe kawitan nanti ada seterusnya dan sebagainya sampai bocah dadi bocah sing alim tur soleh amin Allahumma ya robbal niku lho nggih napa nggih ngandalna ngamal kula jenengan sepira ngandalna. Mulane mumpung urip nang alam dunya selagi ini mumpung urip nang alam dunya kula jenengan saged salat ya nalikan nang dunya ngaji cekelan payung ya nalikan nang dunya nggih napa nggih bareng ngaji jajan cimol bareng ngaji jajan seblak jajan apa ke ditukoni ditumbasi ya merga napa nalikan urip nang alam dunya. Mulane Mbah Kanjeng Nabi dawuh ketika beliau badhe wafat kapundhut hayati khairul lakum wa mamati wa wafati khairul lakum. Aku urip ya bagus, aku mati ya apik. Sama dengan kita kulan jenengan urip apik, bisa sholat, bisa ngaji, bisa mensiarkan agama saya. Kita mati juga apik. Loh ibune ora percaya deneng mati apik Mas Ulin apik baru kayak mati ora bisa ngerasani tanggane
ora bisa nyolong peleme tanggane, ora bisa nyolong rambutane tanggane, ora bisa goroh maring bojo, ora bisa nglomboni bojo, nglomboni arep manget kerja jebule gawa pancing, enggak jebule gawa pancing terus ora bisa ngelomboni mani. Itulah berarti napa insyaallah barokah mati adalah pintu kemaksiatan ditutup grek karo Gusti Allah. Mulane kita harus optimis, harus husnudzon karo Allah. Insya Allah wong Pemalang tidak ada yang su'ul khotimah. Allahumma tidak ada, kabeh paringi husnul khotimah. Cekelane la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sarang-sarang astagfirullah. Monggo baraya astaghfirullah minal ya astaghfirullah ya astaghfirullah minal karang sarang kompak astaghfirullah minal astaghfirullah baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zid ilman nafi'a wa wafiqni amalan ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani'at ودرج عدفت يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم kelawan Allah kang maha suci butuh rangkulan rina lan wangi titirakati tiria dhai zikir lan sula jangan dilali zikir lan solo jangan dilali kelawan konco dulur lan tangga kang padha rukun aja sia iku sunahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita monggo sareng ya Rasulullah salamun ya rafi'an syani'an ni'wadaran ji'adafat ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi
wal karami. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iso diwaca iku wejangan guru waskita tanjepake ing jero dodo tanjepake ing jero dodo lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane dene kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ulese utuh mayite uga ulese kasarana ya Rasulullah salamun ya Rabbi asya'ni wa'ad ni wa darajat fatayya jiratal alami ya uhailal syuti wal karami ya uhailal syuti wal karami. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kagem mungkasi acara sore hari ini kita tutup dengan sayyidul istighfar nggih Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta walhamdulillahi rabbil. Niki wonten sarai Hizbul Bahri wonten kalimat saking Imam Zarruq ad-du'a'u li imaratil amlak donga singgo gedhekno kepemilikan. Kepengin derajate munggah Bu, kepengin tambah kepenak rezekine, Allahumma nyuwun karo Gusti Allah dengan wasilah ad-du'a'u li imaratil amlak donga nggo gedhekno kepemilikan banda dunya kepemilikan. Yang dibaca adalah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Diwaca sedinane ping 100 ping pinten ya karo masak ya. Rabbana atina fid dunya hasanah gawe sambel Rabbana atina fid dunya hasanah diwaca sedinane ing dalem sedina diwaca ping 100 insyaallah ditamel makmur gesange kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya Allah muga-muga al amanah sang saya maju, sang saya berkah, sang saya kepinek mencedhak lare-lare sing saleh-saleh alim alimah masyarakat Banyu Mudal barokah Fatihah gampang
gampang rezekine, berkah rezekine, kata rezeki ingkang sae ingkang barokah, istiqomah ibadah, istiqomah ibadah, rezekine lancar kada berkah, segata sowan tindak mekalan Madinah, pejah paringi husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada pembawa acara ingkang bareng mimpin doa kula sumanggaaken katuran pranata ati borongan. Oh, borongan Bu. Nggih, pun donga nyadong teng Allah niki diparingi grimis Jawa niki kepenak nggih donga. Alhamdulillah. Amin ya Allah, monggo. Amin ya Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala dika wa 'adika mastanatu a'udzu bika min syarri ma sanatu abu'u laka bi ni'matika 'alayya abu'u laka bi ni'matika 'alayya abu'u laka bi ni'matika 'alayya abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alnal muttaqina imama. Rabbi habli minas salihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afali wal abad wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna min jamil syaitat rabbana bi 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi salim jamil ardi wa ayati rabbatil mamat innaka 'ala kulli shay'in qadir ya ghayazi 'inda kulli kurbatin wa mujibi 'inda kulli da'watin wa ma'adi 'inda kulli shiddatin wa yarja'una taqdilati ya ghayazi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa alihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sarang. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat ubet muga-muga paringi slamet. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Walhamdulillahi rabbil. Dalapat pangapunten ingkang kadang nggih Pak Punggi. Matur nuwun muga-muga Pemalang Moga sekitarnya khususipun Banyu Modal tambah pena rezekine maju mulia bahagia barokah. Amin Allahumma. Waktu kula pangapunten. Terima kasih jajaran panitia matur nuwun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.